Agnini katon tak sawang titi mangsa iki kaya bedolan pagatan. Rama Prabu. Suku kula gumeter iwe kula gumrabya samara wayan. Lah piye Lujum? Aduh Sang Prabu. Kinten kula saking etang kula bilih titi mangsa mangke sampun dumawah lek ing punang jabang bayi. Mula ingkang mekaten tumunten dipun sundang kewala pinadal gagang suruh ingkang temu rosih. Mengkono Lujum nuringgih sinuwun. Wah, anakku nggih anakku ken saka. Tumuli manuta karo Sang Panembahan Dimen Dipakara. Inggih ngestaken dawuh Paduka Rama. Nyata nalika semana Sang Nujem winong wong dening Wanglata Waludya kaya dadi pangestine anut lampahing kedhep-kedhep sepisan nganti kedhep kaping 9 wahyaning mangsa kala nawa candra dasahari wanci punang lek ing jabang bayi piyak langse gumbala giri mijil kakung sumunar mawa cahya. Winarna jroning udyana pinata Sri Kalangkung Herkulong yang sumarsana Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin Hyang Agung Paduka sampun paring pepajar dhateng jagat madran. Lujung kula wonten dawuh. Aku nedha nrima marang olah pakarti ning pangestinira ingkang anjalari putuku miyasa kanggo garbane anakku wadon ken saka. Nggih. Kula ugi ngungun setahun jembleng srendeng dene mawa cahya sumunar. Awit amarengi wulan purnama inggih wulan dadari ingkang kekalangan jembar angilak-ilak sunaripun maweh Prabawa ayem miwah tentrem
Ya, kang mengkono kaya dadi pratandha lamun to putuku iki besok bakal dadi mustikaning manungsa. Inggih Rama Prabu kula bingah dene yoga kula wijinipun Kakang Po Anggonjali samangke sampun weruh padhang ngawa Rama mbok inggih wonten sukalilaning penggalih paring pusaka nami dhateng yoga kula Rama Prabu. Nujum piye iki? Kados sampun sakmesthenipun eyangipun ingkang paring pangestu dhateng wayahipun awit dinten menika Sang Empu Anggonjali dereng wonten kundur dhateng negari Bani Israel. Ya, yen to pancen mangkono tak seksekake kiblat papat isining rina wengi lan segara gunung. Putuku turase Empu Anggonjali bakal tak paringi tetenger Joko Sangkala. Candra Purnama Siti minangka Kang Maha Agung Kang Maha Wisesa ya Iwang Purba ingkang murba jagat saisine nini nyeksenana ucapku lan tak gudang putuku merga katresnaning wong tuwa menyang anak lan putu mono padha karo menyang awake dhewe. Dadya bocah kang kendel tegese ora kok kendel naboki wong ora kok wani ngambah alas gedhe ingkang tanpa ruwang dudu kuwi nanging putuku tak ajab si Joko Sangkala bisa kendel ngambah dalan bener awet yen wis ngambah dalan bener itu ora bakal ana wong kang wani midana merang putuku. Inggih Kaluhuran dawuh paduka sinuwun rene iki isih turasing dewa isih turasing Jawata ingkang patutan kelawan putri Bani Israel lho kaya suwancine bakal tak dusi toya gege.
Ridu mawur mangawur-wurahan dengarane ngajurit kang maguru kangsa tetek kaya putula marpan criting turanggesti rakata ingkang dwaja rakata ingkang dwaja layu sebit Sang Dayi Jaka Sangkala tingemban dening ingkang yang nggih Sang Prabu ing Najran Sang Baginda Sarkil den dusi toya gege temah dadya Jaka Kemalakala putuku ya anakku ya Remang sup narimeng kalbu budine kang den bawani wanganing Casukarila oh lakalah waduh anakku nggih anakku ken saka iki putuku wah banjur dadi Jaka semene piye jenengmu Jaka Sangkala nggih kowe wis meh diwasa nami kula Jaka Sangkala ya sing ana pepungkuran ku ibumu anakku nggih Jaka Sangkala kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ibu iya ya nggih tak pengestoni muga-muga kowe manggih jaya selawasing dumati iki yang muratu ing Najran Prabu Sarkil bekti kula eyang iya tak tampa wong bagus wah ora siwah sarambut karo gerangane bapakmu bagus tanpa cacat aku dadi anak-anak wah kacang mangsa ninggal lanjarane nggih kula nuwun sewu sinten ingkang ukir jiwaraga kula Rama lah iki apa wis titiwancine kudu tak wedharake ken saka mestinipun kedah mekaten awit ngantos cumengklung ngenanggen kula nyrantos rawuhipun Kakang Anggonjali parandene ngantos sakmenika atmajanipun weruh padang ngawa dereng wonten wangsul dhateng negari Bani Israel Rama ya yen to mangkono titiwangsa iki kowe tak jarwani ya nggih Jaka Sangkala nuwun inggih yektine waleh-waleh apa rikala semana aku meh wae mati ana tenging samudra ditulungi dening pawongan ingkang mapan ana tenging segara ingkang awasta Empu Anggonjali merga saka nggonku ngaturake panuwun marang panjenengane nganti takjak menyang negara Bani Israel banjur dhawuh kelawan ibumu katemane lahir ana ing alam padang wujud sira kulup yaiku Jaka Sangkala tegese bapakmu iku ora ana liya kejaba pandhe gamaning dewa ingkang aran Empu Anggonjali nggih aduh eyang sesemban kula rumaos cumeplong manah kula kadipi napak ing obor sewu labet kula sampun nampi dawuh bilih ingkang ukir jiwaraga kula ingkang dados lantaran gesang kula wonten ing alam padang menika Kanjeng Rama Anggonjali ya bener mila ingkang saking menika duh Kanjeng Eyang lajeng samangke lenggahipun Kanjeng Rama wonten pundi
Anakku nggih Jaka Sangkala. Wiwit kowe mapan ning guwa garba pancen kengramamu ora kondur. Isih mandhe gaman ana tengahing samudra kula. Bener Jaka Sangkala. Wong tuamu nganti titi mangsa iki ora bali. Tak kira isih mapan ana tengahing segara. Menawi tetil mekaten adreng raos sing manah kula. Sanget kepengin lan kumacelu tumunten ninggal saged ngaupadanipun tiyang sepuh kula ingkang dados lantaraning gesang kula. Oh, piye iki kan saka? Anakku nggih. Siji-sijining kancaku urip. Titisaning getih daginge Kakang Puanggon Jaliya mong kowe. Nganti dina iki bapakmu wae ora bali menyang Bani Israel banjur kowe arep sumusul wong tuamu. Aja ya ngger, ibumu bakal susah. Ibumu bakal sedih banjur sapa meneh ingkang bakal tak sawang ana ing alam padhang iki ngger. Jaka Sangkala kula wonten dawuh. Rungokno ngendikan ibumu. Nanging ciptaning manah kula mboten kenging dipun sayuti. Labet kula nampi dawuh bilih Kanjeng Rama menika mandhe pusaka kok wonten tengahing seganten. Cethanipun kula menika diturasing pidak pedaraan wong macu kiling balelungan. Kula maksih tedhak ing tiyang sampurna ing samukawisipun. Mila derenging manah daya-daya kula kepengin ngertos sinten Sudarma kula. Mila saking menika upami dipun palangana kula lumpati dipun ranti badhe kula pedhot kula nyuwun pamit yang Jaka Sangkala. Pun dewangkara kingken lir manguswa kang layon denyo ilang manise wadananira layu kumelku cemrah maratani marang sariranipun. Rama Prabu, kula kapejana kewala dene kula sampun mboten nyawang kula warga malih. Kakang Anggonjali lan yoga kula Jaka Sangkala sampun mboten kenging kula sawang malih. Inggih menawi wangsul menawi mboten lajeng kados pundi Rama? Ya. Nganti gedhe warsa hiduping tekad. Wilada lujum kula wonten dawuh sinuwun. Tak jaluk ngawat-awat ana para prajurit. Tungkanen lakune Jaka Sangkala. Ngestaken dawuh. Nyata larupa sang kayada sang guru yen teh ngutus sang Sri yen teh ngutus sang Sri Sang Rakyana Sang Rakyana pantes gawe jiku mala kiasa weko raket kekal kong tambur lan sulit
tangan lekating aran aku kota lewono ing bebaya pate ora mingkon budal brol kaya bendungan dadal nggih prajurit saking Najran tutwuri lampahing Jaka Sengkala kawusa menggih ingkang mapan jawining kitha riseng Jaka Sengkala ingkang mangu gong mangarang maksih tambuhing griya ing pundi dunungira ingkang Rama
labet samudra ingkang hangilak-ilak jembare sumara meglur ombake hambentur parang parandene kaya datal mangu-mangu sigra cancut taliwondo eling-eling maksih turasing empu anggon jali mila datal namamu kawus kesinungan kadebyan linangkung saksana megeng napas ngambah linggiling toya tan perbeda kaya daratan sinok semaya winakyang sepi Yaksa Guru Rupari Sedeng Narendra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana pana mer
samirana lan warayang panca bayu panca bayu isikan ong isikan pagulingan lima ong Ladala. Kucing belana kucikan tutu karepe dhewe. Jim Kongko wonten dawuh ingkang pangandika. Ana tengah samudra kok dadi ana sesawangan ingkang elok banget. Wonten menapa? Kae tontonen ana bocah mlaku ijen tanpa rowang. Cimat-cimit sikile ana dhuwur banyu. Lada. Nggawa badan wadak kae kaya dudu bangsa alus. Parandene kok ngedap-edapi temen. Hawane kene saya panas. Menawi ngaten dipun perpeki kemawon. Kabeh setan dengan setan dingin. Jajalanan rical kang muni kidul kulon kinen padha saweko. Nek elingke srana becik kon bali aja ngambah laladanku yen ora kena kudu disingkirke. Nggih, non ngestaken dawuh Paduka. Yaksagara rupari sedeng Narendra yaksa lalaku kang mawaling ingkang gambira marang Lada. Wanuh-wani ngambak tengahing samudra. Ora kelem ning banyu sapa kowe? Wah, sapa kowe? Wah.
Gandane kok gurih temen. Wah, mambu getih.